Ing sawijining dina, Desa Laskar Budaya sing gemoh ripala jinawi lagi ketekan tamu. Bocah-bocah saka kutha sing lagi ngenakake liburan ing desa kasebut. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh Mas Mbak. Sama-sama niki sinten? Oh, saya Iqbal dan teman saya Agnes. Kami dari kota, Pak. Oh, kula Pak Tejo, kepala desa ten desa niki. Monggo Mas Mbak, kula perkenalke tempat lainnya. Sugeng rawuh ing desa Laskar Budaya. Desa iki pajejine ora kaya kutha, tapi nyaman kanggo para warga. Di sini jembatannya terbuat dari bambu ya, Pak? Terus juga ada ikannya. Iya ya, banyak. Iya Mas Mbak, soalnya ten mriki si alami. Udaranya juga segar ya, Pak. Iya, tidak seperti di kota. Mergo ten mriki mung siji Mas Mbak, motore. Bentar, itu apa ya, Pak? Oh, itu latihan gawe pagelaran reog. Salah sijine gawe ngestarikna budayane awak dhewe. Ayo Mas, Mbak, kula kenalake enen-enen terus. Rek, pernah deh yo telat aku ngewangi betis. Lapa iket mau sinteni pisan ngewangi pukul ya mas. Mas selesai alasan pasti. Iya iki tenan. Lane yo rek telat. Ya wis lah, ayo lah kayak ngono latihan ae. Ya wis. Ayo ya. Assalamualaikum. Salam. Pemsalan. Ada. Ya apa latihane? Isawar dorong. Ya wis isok Pak, wis setengah lah isok iki ya dhewe. Bal, bukannya itu udah kelihatan ketinggalan zaman banget ya? Bener, kelihatannya saja sudah ketahuan. Padahal banyak sekali tenis yang modern. Kenapa harus ada pertunjukan seperti itu? Iya. Ya wis, yang penting kok wayahe pagelaran wis sisa ya. Nggih Pak. Maksudmu apa? Nduk le. Rene. Niki sinten nggih Pak Kades? Iya kok koyoke gak tuman ketok ndek desa iki. Nah, iki wong puto, Mas iki jenenge Iqbal, Mbak iki jenenge Agnes. Mbak, Mas kurung-kurung sampean ngrasani awake dhewe yo. Kan emang benar tarian kalian itu tarian kuno banget. Mending tarian seperti ini nih. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. What you gonna do with that dessert? Do what dee da dee da dee da. Do what do da dee da do da dee da. Do what do da dee da do da da. Murder that dance floor, dance floor. Murder that, murder that, murder that, murder that. Nah, itu baru yang namanya tarian dan terlihat pas dengan zaman kita sekarang. Iya. Tarian apa kuwi? Ora katung nang semeke. Iya, obayae semrautan ngono.
Dania tariane, ora nalar. Aku sih setuju karo kanca-kancaku. Api antara anak demo yo rek. Iya, benar iku. Alah, taran gitu aja dibangga sih. Iya, kita aja dibanggain. Maksudmu apa teko-teko milokno budaya dene? Aku mulai tamu sih. Embo, apa aku tora diajari ngargai budaya wong liya? Aku iki aneh kok. Jenenge budaya ya dilestarino, kudu malah ditinggalno. Kowe iki nang desane wong ya harus ngargai budayane. Wis, nduk le, wis. Aja tukaran wae. Tansah kanggo basa krama walang wong liya. Wong wis sing mari milokno budaya kene gak patus nih desa kene. Iya, ngale. Ngale. Ada nopo kok rame-rame. Sebenarnya iki ana apa Pak Kades? Niki Mbak wonten wong kutha dolan ten mriki. Niki Mas Iqbal. Nah, niki Mbak Agnes. Niki Mbak Asti. Mbak. Nah, niki wau wonten tiyang kutha niki dolan ten desa niki. Nah, lari-lari latihan pagelaran reog, Mbak. Nah, terus wong kutha niki malah ngolok-ngolokke budayane awak dhewe niku. Nduk, Le, dadi bocah nom mestine kowe kabeh ngajeni budaya, duduk malah ngolok-ngolok budaya. Apa maneh kowe wong kutha, malah semestine kowe kabeh ngajeni budaya lan nikmati budaya kan ditampilke ning kene. Saiki nyon pangapurane lamar bocah desa lan Pak Kades. Pak Kades, teman-teman, kami minta maaf lah berbicara seenaknya saja tanpa tahu baik dan buruknya ya. Nggih, mboten napa-napa. Apa ini bocah desa nyon pangapurane. Nggih, Mbak. Mbak, pitoko njaluk ngapura amarga mung kasasprane yo. Bang, ngapain kamu minta maaf? Kan kita tuh benar. Kalau tarian mereka itu benar-benar ketinggalan zaman. Awas, lu iki ngomong ngono maneh. Apa sih kurang penjelasannya mau? Wis nduk wis kepin kabeh gabungake tarian tradisional modern. Kelihatannya sih asik. Boleh juga tuh. Nggih, Mbak. Digabungaken tarian kasebut. Ya wes lah ngono, ayo kita diskusikan di sana. Ya ayo aku setuju sih San. Ya aku setuju. Oto. Ya wis, monggo. Ya apa iki enake? Ngene Pak Kades, kepin gabungake tarian modern lan tarian tradisional kok dhewe. Tapi tarian apa enake? Ya apa nek rokae sing dadi roke aku. Setuju, Kak? Aku setuju. Kamu ya apa? Aku sih setuju aja. Gak apa-apa wes. Aku gak tahu sih tarian rock itu seperti apa. Tapi coba dulu deh, kayaknya seru. Aku juga penasaran sih. Ya udah ayo. Tapi aku nggak bisa. Ajarin ya. Iya. Nanti kita ajarin. Ya udah ayo. Sawise kadadian kuwi, akhire kabeh padha rembugan ngenani tari lan nemokake pepadang kanggo ngerampungake perkara sing dumadi.